Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah, anta sahibu raudhah, anta babullah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah, liridho ilah bisyafa'ati rasulillah bidiyating sholihah bi wasilati nabiyika wa rasulika habibil mustafa muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi minal anbiya'i wal mursalin khususan Nabi Adam wa Umin Hawa alaihi masalam, Nabi Allah Dawud, Nabi Allah Khadir, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, Jami'il Anbiya'i wal Mursalin khususan Malaikatil Muqarrabin, Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, Kiraman Katibin alaihi masalam sunlah khadirati ruhi, ruhi batin, malik rindwan Nungkarwana kira'alim salam sunnah hadirati ruhi kanjeng sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu an sunnah hadirati ruhi ashabi nabi kullihim khususan khulafai rasidin khususan Nabi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu an gum sunnah hadirati ruhi ashabi nabi awliya il karamin bi makbaratil baka'i wal ma'la sunnah hadirati ruhi syuhada ukhut sun sahabat Hamzah sahabat Abbas sunnah hadirati ruhi awliya inu qaba nujaba abdal autad awliya il kutub sabdir man sabdil karim sabdir rasid sabdil jalirukim allahu anhum sallallahu hadirati ruhi a'immatil arba'ah imam syafi'i imam hanafi imam hanbali imam maliki rahim allahu anhum sallallahu hadirati ruhi masyaifi qadiriyah wa naqsabandiyah wa jami'i turukil mu'tabarah jamil awliya itisatil jambiyah alladhi balagutin fi Indonesia wal wazunan ngambal ratin rahmatullah sallam maliki ibrahim sallam maliki ibrahim sallam maliki ibrahim sallam maghribi sunan giri sunan derajat sunan maulana maktum ibrahim sunan bundang sunan muryo sunan kudu sunan kalijogo ratin syait ganjeng sultan patah sunan gudung jati jamil awliya isil silatin nahudotil ulama haslam sudin bakulim bangkalan bahasa mahasari malahat hafsbuah Azim Uzzati wa usulihi wa furuhihi wa ahli silsilatihim ahli awliya kuryah wali-wali Trenggalek Durenan Kamulan ahli kubur keluarga besar pondok pesantren dari Sulaimania ahli kubur inahatil jamaah bainabaikum wa umatina wa umatikum wa jadina jadikum wa ahlina wa alikum wali muallimina wali muallimikum wa masyaykhina wa masyaykhikum ahli kubur muslimin muslimat la tu'adzib ila yaumil kiamat bisa ba'ati nabika Muhammad ghafarallahu dunubahum basantarallahu yubahum wa yu'li darujatin fil jannah biniatin sholihah birul walidin hasil maqasidi ma'had dari Sulaimaniyah hasil maqasid dan adil jamaah fi maqasid dini wa dunia wal akhirah bi barokati siri lahumul fatihah Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibul Quran sayyidul anam wa ala alihi wa ashabihi bararatil kiram amma ba'd
Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Al-Qurama, Al-A'iza, Al-Ajila, Hadratal Mukhtaramin Julasa Innal Abadil Masyayikh Wal Ulama Asatid Al-Qurama, Sepuh Bini Sepuh Aji Sepuh Kasepuhan Ingkang Rawuh Sedaya Poro-poro Pengasuh Ingkang Lebdo Ing Kaweruh, Senaoso Panjenengan Menika sampun lebdo ing sabdo tomo kebak ing olarwas kita mono ing babakan agomo tasih kerso lenggah nenggo paring dungo dateng poro putra putra ingkang haflah muada'ah kawi sudo khotaman kutub pirang pirang panggemblengipun pondok pesantren dateng poro putra kita sedaya nglumeberi ingkang derek dugi wonten majelis pengaosan dalu menika muga-muga paring ana beja mulya panjang umur panjang yuswa binjang murafaqah fil jannah kumpul wonten swarga. Allahumma utami Abah Kiai Haji Nur Khatib dateng Romo Kiai Haji Fathullah, Romo Kiai Haji Ali Mubarok, Romo Kiai Ikhwan Ali, Romo Kiai Haji Ibnu Mukti, Gus Nafek, Gus Saiful, Gus Nurrahim, Gus Saiful Habib, Romo Kiai Haji Hasan Ilyas kataipun Kiai Kamulan Durenan, pejuang-pejuang Islam ilmuwan cendekiawan kalangkung suryatan fidiyah rinten ratri ngulawentah santri lumantar kitab suci senaosom boten kaabsen asmo penjenengan siji-siji boten kirang anggen pun hormat bekti dateng sedaya poro kiai kula pundi kula hormati kula bekteni pejabat aparat yang terhormat wasilah pangkat ngejak datang umat rakyat masyarakat menuju jalan selamat dunia akhirat amin Allahumma. Saestu jajaran musbika Pak Camat ingkang lenggah Pak Kapolsek Pak Dan Ramil matur nuwun sanget ganti keamanan kita badhe beber keimanan menawi iman menika bener tenan insya Allah negara aman. Apa sebabnya negara ora aman pemahaman iman sing ora bener tenan milo sesarengan antara kiai keimanan tentara TNI polisi sebagai keamanan mugi-mugi NKRI harga mati makin joyo berkah manunggal sedayani pun selamat dunyo selamat akhirat Allahumma. Petinggi kamulan uga Pak Lurah mugi-mugi sedaya ingkang kaparingan derajat pangkat dunya besok dadi pengapura pangkat ing swarga Allahumma. Keluarga besar dari Sulaimania asatid asatida tetunggul panitio kadang taruna mudo santriwan santri putri sedaya dipun bantu tentara kula barisan serbaguna kewabih ingkang mikir pikiran bondo tenaga bondo sing dintokno kanggo hormat khotaman pengajian dalu menika son sing disewa soting sing dikencerno senek sing didomno kira-kira kabeh entek piro. Muga-muga sedekah ora dadi lempo ning malah saya tambah bakoh semakin banyak yang terbuang kanggo pengajian dan iman bebering Quran
tasakuran khotaman, mugi-mugi tambah keberkahan, kamulan durenan rizkini dadi gampang, uripedo tenang, angsuran iso nyauro. Amin Allahumma. Kipasi diunik kirodok banter ke orang muter gitu iku. Dibanter no sudah, saya ngerti micet. Iki ono remote iki sale. Ora krasa kipase niki. Dateng para jamaah. Monggo somo hijrah. Walau khutwah. Metu omah bismillah jangka lenggah mireng nomo indo hasanah golek tombone mana kersane gula wentah pondok pesantren madrasah anak dadi soleh solehah wong tuane bunga tentrem le omah-omah sakinah rizkine dikei turah tur barokah iso dowroh Mekah Madinah ora bakal pecah kejaba pungkasan kalimat thayyibah beto iman husnul. Amin Allahumma. Para nurine nang santri cedakno kira krasa ki pasmu. Ha selak nurine. Ha mriki. Kowe mriki kowe merono ning tengah tengahmu kene. Ha aja ning ngono nutupi komendane undurke undurke undurke. Terus mundurne mundurne. Nah. Ngapunten dan iki donya pun panas niki Den. Ini ora didem ki bahaya iki mulai goro-goro remuk ki pas kok iso ketok apik kok ora muni lho iki. Iki salah lagi ngetel lagi kok. Sak deringipun matur tansah kalantur monggo sak menika somo syukur jika kesempatan sehat waras kaparingan panjang. Ya Allah, kesempatan umur panjang, waras regone larang. Sak serotan ambekan nek nenggone rumah sakit opnam. Bayar larangi ora karuan sampeyan sewengi mendelengi kiai pengajian nyerut ambekan ping pirang-pirang kuwi utang bayaren kanthi syukur nang pangeran bareng-bareng ucapan alhamdulillah. Kapa meneh nikmat iman niki polarang saking larang ora ana toko swalayan adol iman Islam mulo gondelono sing tenanan dipupuk iman lumantar pengajian cagai iman uripe Islam tombo sifat kamunafikan tameng benteng songo pangriduning setan sehingga aman alam kuburan ora bakal entuk paseksan mergo seneng pengajian kuat iman Allahumma. Wong waras niki dalane telu. Muga-muga waras lahir batin Allahumma. Wong waras niki dalane telu. Siji pola pikir, loro pola makan, telu pola badan. Siji pola pikir. Wong ki nek kepengin waras, pikiran aja diperes nemen-nemen. Aja digawe mikir perkara sing ora kudu mbok pikir. Ngonek kakan pikiran suwe-suwe ora doyan mangan. Wong Joko pirang-pirang putus satu tumbuh seribu kok direwangi stres ki lapo to titi kowe yo ngono di umpama diputusno wati kowe golek sri ra yo iso ta kok ngantek putus asa kok ngantek ya Allah ngapal no raiso kakan pikiran suwe-suwe sutris. Astagfirullah. Ojo mikir perkara sing ora kudu mbok pikir. Kabotan mikir ya Allah ibu-ibu barang niku yo ora usah mikir pikirane wong liya. Kalau tak kandhane yo mobil anyar paling yo kredit ben wong yo ora melu ngangsur kok. Nggih napa mboten? Wong kene wis ora doyan mangan, mikir niku nggih, kakan pikiran ora doyan mangan. Wong kok nek ora doyan mangan mah kambuh. Engko nek mah ngantek akut kena liver. Liver iso mlayu jantung, kakan ngombe obat iki mlayune ginjel. Komplikasi gelis mati tak kandhani lek siti. Masyaallah.
Delok iki dina niku wong nek kakan pikiran ben dina donya tok sing dipikir, akhirat tanpa dikir, pirang-pirang sing do dadi ken, sing sugih stroke, sing kere stres. Kira-kira milih ndi sampe? Sing sugih stroke, sing kere stres, milih ndi? Ora ana sing dipilih, yai milih waras, Allahumma. Diwasuke nek penyakiten damel nopo? Mobile anyar, tes bokonge udunen telu, piye lengling gae. Sate rong trek umpama kono ku lho ya iso wong sugih duwite akeh, ora wani mangan darah tinggi. Mbing mlinju sak trek umpama kono ku kantreke ngono ku lho iso wong sugih duwite akeh, ora wani mangan asam urat. Wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso, arep mangan ora kena mergo awake lara. Sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa, arep tuku duwite ora. Sing sugih stroke, sing kere stres, muga-muga waras, Allahumma. Nomor loro, pola makan. Makan ki yo makan ning nganggo aturan. Wong mangan iku mung kanggo nyambung urip, uripe kanggo nyembah nang pangeran. Lah wong urip ning donya sing digoleki kok isine mangan weteng ae. Lah wong arep mulya kudu wani rekoso. Wong pengin munggah derajat ra kudu tirakat. Pengin aji yo kudu mentelengi kitab suci diapalno ngaji. Lah ning pondok kok mung gayem ae. Quran ora poso, manakib ora poso, dalail ora poso, mutih telung dino, pitung dino, tarikuruh ora mbok pasani, mung esuk mangan ben dino, tangi turu mangan, ngobar mangan ngomong, jago muncat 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 ngeleh mangan meneh, ngobar mangan ngomong meneh, ngomong kesel turu, tangi ngentut mangan meneh. Nek mung pakan mangan iki terus piye? Kewaregen niku mesti eteh-eteh layeh-layeh gak sido ngapalno wegah mergo kakean mangan. Santri-santri sallallahu alaihi wasallam semono go iki dina dandang kuntul-kuntul dadi dandang salah bener-bener gawe salah. Wal kedual kodok kadal sementing kuntal orang gronjal ake wong edan sing penting iso dandan. Sing bingkong gawe omah gedhong, Durjana tansah ndadra, begal tansah ndrugal, maling matani milang, miling copet ndelalah nyawani awet iki dina. Akeh wong pinter sing ora bener, keblinger dadekno bumi keder. Kok nek wis ngantek bumi keder, keder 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 bumine horeg. Mun nek bumine horeg menungsa dadi padha umek. Sing dhuwur do mangan warek, sing ngisor kelepek kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikirke anake do koplo congyang whisky diudek ngantek kelewethek kelewethek. Anake wedok ya padha wae do ndablek. Pocicilane ora mandek-mandek, senengane nek dimek-emek. Lebar di mek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek gara? Durung le. Pemanasan sik iki le. Durung. Tenang santai le. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Dunyo ajur ake menungso ingkang somo kufur, kabeh do pengin manggon ing dhuwur, tapi nek manggon ing dhuwur lali syukur rakyate babak belur ditirwangi tawur, padahal nek ora nyambut gawe ya ora iso nem. Calon gubernur Jawa Timur ora usah tawur, ayo padha sing akur, tiwas takur tawur nek ora nyambut gawe ora iso nem. Pur nggih mboten? Mula akur-akur tentrem adem ayem amin Allahumma amin. Niki mangan yo mangan.
tapi yang kotor-kotor aja ngantek keliru tuh. Ojo dimakan. Man talabat dunya niki man akalal halal sofat fikratuhu. Wong sing mangan barang halal bening pikirane, tindak lampahi ora sak enake udele dhewe rumakna kuping rikaya kiye. Sing nomor tiga, waras niku ngangge pola badan. Santri niku aja mung tura turu, tura tura polah-polah obah-obah nek lebar jamaah mlaku-mlaku ning dadah karo nyekel alfiah. Sholawat ala Muhammad. Ojo kumpul terus karo kanca gak iso ngapalno malah jagung pacare kanca kudu iso tak cekel putusno. Lho kok ngono ki jajan? Guru-guru jagong ora sida ngapalno malah ngojahke wanita kono. Kae godak nomor 5 jan ayu tenan ya. Masyaallah. Ayo padha polah, bendina turu apa ora kesel, bendina ngledak apa ora pegel, sekali-sekali lek rada wengi mentelengi kiai karo siji sediani snack dikeki. Ayo ngaji, ngatur jiwa dandani ati, muga-muga dawa umur gampang rizki. Sing loro-loro waras entuk tombo mari. Sing diangsuran utang muga-muga iso nglunasi. Muga-muga sing utangi wonge lali. Malah ora nyauri, masyaallah. Niki monggo. Kangelan entuk bayaran, kerja entuk gajian. Nandur ngunduh nek ora nandur ora ngunduh santri. Ayo padha kangelan, ayo padha rekoso. Rekoso ning nggone kawah candra dimuka. Sing panase kaya ngene kena-kena. Dora krasan bengi kon jengkal mata. Engko esuk jamaah subuh setoran apalan, ya Allah, rasane panas. Digembleng karo para dewa, dewan guru, dewan ustaz, dewan syekh, dewan kiai. Nahusorob, ya Allah, jurmiyah imriti mumtamimah alfiah maknun wudul juman mantek niku kuwabe maani bayan iki digembleng. Saanane pusaka ne dewa dilebokno kabeh. Ilmu tata negara, ilmu biologi, ilmu pengetahuan alam, ilmu sosial, semuanya digembleng saaran ing pirang-pirang guru, pirang-pirang dewa. Iki padha mulangi bocah sing ning nggone kawah candra dimuka digembleng dening para dewa-dewa. Saaran pusaka ilmu dilebokno ngantek lulus kawisuda medal sanging kawah candra dimuka nganggo klambi tok sumo mabur ngambah diregantara. Iki ora tedhas tawak paning pandhe kaya Gatotkaca Gondan Kajaa atos mencorong nur cahya iman agama. Iki sing jenenge Gatotkaca Gondan Kajaa dodo atos lir kadya lempengan waja sirahe atos mergo kuat imane cerdas pikirane lir kadya atos sing sirah kaya dening kelontongan resi. Sikile linggis ora kesel ngalur ngidul ngetan ngulon kangelan rekoso diperintah apa kelawan guru. Ya Allah, sikile linggis tangane ganco sikute petel gajul ril sepur untu gunting rambut dom karung otote bendrat entute minyak angin. Sallallahu Muhammad. Santri satriya ya kaya ngono kuwi. Aja ingah-ingah kipas ora muter kok ora adem blas kok. Iki iso banter ning ora iso nyetele wong kipas rodok larang bocah micat-micit ora iso. Ya Allah Gusti, masyaallah. Zaman wis kaya ngene iki nyedak kiamat akeh wong nekat. Jari wong nekat bisa berkat, akeh laknat, akeh pengkhianat. Menungso ora padha gelem nglakoni tobat, sing digedhekne nglakoni maksiat. Iki bener wisane. Pas iki. Mijatmu kok sembarangan sudah kencer iki mau cak. Iya, iya, Le. Nah, niki. Zaman kiamat jari zaman akhir. Zaman akhir akeh wong sing kocar-kacir, dunya sing dipikir, akhirat gak tau dipikir. Zaman akhir zaman tua rubido sengkolo sukerto kakan buto sing gawe geger suraloyo medun ngarsopodo dijajah dining buto
Zaman londo niko lain jajah nganggu tenaga, sak menika lain jajah nganggu pikiran boten nganggu tenaga, nganggu kepinteran sing nguasani negara, nguasani agama. Negara dijajah buta sampean orang legiwa. Ya Allah Gusti, pinggiratan jalan pantura, jalan besar kae wong Jawa tanah semeter ditawani duit 2 juta. Sopo sing ora miler ilri wong Jawa semeter 2 juta sawah ombo kebun diwenehno digawe pabrik gedene kaya ngono kae sing duwe sapa? Buta. Rakyat Indonesia mung dadi karyawan kontrak bayar murah, ora nono undak-undakan THR mergo napa kontrak wektune pinter butone. Murah bayarane kula ngaji wonten Taiwan, Korea, Cina, Hong Kong, cah Tenggarek, Trenggalek temriko kathah. Niku karyawan regane larang, bayarane larang, produksine larang, pabrike larang, didol badine kurang, buta pinter pengalaman, golek negara sing hula-hulu ora pati kecerdasan kurang, iki produksine ten mriki gawe barang. Produksi ten mriki ning tulisane mboten made in Indonesia tapi tetep made in Taiwan. Murah produksine didol manca negara luar negeri, gedhe badine pinter butane karo awake dhewe dijajah orang legiwa. Sumber minyak apa kurang gede Bojonegoro, Jawa Timur, pojok, Cepu, Jawa Tengah niku wonten sumber minyak sak gedene Selangi. Pekanbaru, Siak, Rio, Sungai Musi, Palembang niku sumber minyak Selang sak ndek-ndek Indonesia. Sing ngolah sapa? Buta. Rakyat Indonesia mung dadi satpam. Nggih, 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 nggih. Kere tak kandhani. Kula ngaji wonten Bontang, Kutai Kartanegara, Balikpapan, Samarinda, Gunung Batu Bara. Niku pun dikedhok tumpake tongkang go mulih ning gone buta kono, gununge entek kari kedung, kali wis ilang kedunge, pasar wis ilang kumandange, deloken pasar tradisional. Saiki ora ana pengunjunge, ora pati akeh pembeline, mergo buta duwe pasar pinggir dalan gedhe-gedhe padang lampune, Alfa ngapret, Indo ngapret ku sing duwe sapa? Buta. Nggih napa mboten? Masya Allah, orang legiwa ekonomi dikuasani buta. Ngerusak agama. Niki mboten langsung gesekan langsung karo menungso. Nyun sewu goblok-goblok 21. Wong Islam kok agamane diiyak-iyak weh lah dalah rawe-rawe rantas malang-malang putung mati disagai. Nggih napa mboten? Nggih mboten? Buta mboten purun gesekan nabuh nyilih tangan, buta melajari Quran sak tafsire kan. Ah buta ngerti Al-Maidah 51:23 apal buta terus diterjemah. Dekne gawe pabrik percetakan, lek gawe nyetak Quran dicikuk huruf siji diguwak karo kating, lek nerjemahke ora nganggo makna asli tafsir Ibnu Katsir, tafsir Nawawi, tafsir Munir, tafsir Qurtubi, tafsir Jalal. Mboten penerjemahke dienggok-enggokno. Lah anake wong Islam sing ora ngaji tenanan, mondoke mung mertanggung urung antek lulus e bubar, Kang. Ngaji tafsir mboten nate ngertos, ujug-ujug kuliah metu njaba, ketemu karo kanca, ndelalah kanca diterjemah Quran sing gawe buta, terus diwaca-wacakno, diterang-terangno, katut omongane kanca, tiru-tiru bathuke dipaloni jingga dadi dawakno. Mulih ning desa wis dadi ustadz. Bar tekan to. Langsung gendiraku paling jos, langsung Allah Allah Akbar paling jos, kabeh sirik kafir, astagfirullah, kene ora trimo icu-icu gendera NU lah gawe saingan Islam padha, mung beda gendira do tukaran do neng-nengan. Ya Allah, butone malah cepuk tangan, rangkul-rangkulan, senenge ra karena nabuh nyilik tangan, ngeduduh mbah wong Islam karo wong Islam. Astagfirullah. Ya Allah, pintere narkoba. Kopi, saudara-saudara. Anggeh, alhamdulillah. Sak warunge komplit teko kabeh. Ki wedang kopi biar montone kiai ben suwi le ngaji nganti jam 1 kira-kira kuat ngenteni.
Wedang jahe nggo tulak angin, nek wis duwe dhewe ora usah pengin, mung beda bungkuse jerune padha wae. Ora percaya bukake opo piye. Ya Allah, kene le selangi kok kene. Lah, matur nuwun, matur nuwun. Muga-muga tuk umroh kabeh, kaji kabeh. Shalawat Muhammad. Masya Allah, ngerusak anak-anak bangsa, ngemas narkoba ekstasi. Wih, dalah koyok dini permen abang ijo, koyok permen murah regone terjangkau 10.000, koyok angsali koyok permen orang kapan dikata campurani narkoba ekstasi sidik. Niki hati-hati bapak ibu, mboten namung tugas kiai, tugas pak polisi, keluarga bapak ibu hati-hati anak jenengan. Siji niku pendidikan nang keluarga, loro nang pondok pesantren sekolahan, nomor telu ni lingkungan pergaulan. Kita emong permen timo cong liang dase. Ya Allah, ini kecanduan murah regani, ini wis edan munda rong atau sewo, ini sing lantik larang ini di pelayu ini maling piti itanggani. Hati-hati nih ya Allah, ini bocah ngliweng, bocah nek wis lewung pikirane kelebonan barang-barang haram, narkoba ekstasi pun dadi apa anak kula jenengan, dadi apa negara menika, terus dadi apa agama pondok pesantren sing nerusno nek anak-anak kita do kaya ngono. Pak Bu, monggo golekne ilmu angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu bareng-bareng swarga mlebu. Amin. Allahumma para sedulur doloro ilmu aja laran-laran yang curung ketemu haji ngono iku ka ono pungkasane awet saking lahir tekan kuburane. Kowe napa ora kok menang wae ngenteni apa kok longap-longo. Ayo napa umrah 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 kaji kaji Allah mah angel kok yai. Sik tak koki lagu sing gampang kelas e kowe. Sik padha el ndi sing bakan jidur ketiplak ndi. Ayo le semangat le padha elingo dulur sedaya den nindakno perintahe agama. Padha elingo dulur sedaya den nindakno perintahe agama supaya benjo ana ing donya ning akhirat dikantun surga. Supaya benjo ana ing donya ning akhirat dikantun surga. Ya Rasulullah salamuna alaik ya Rabbi asadi wa darati atfatay ya Rasulullah salam alaik ya Rabbi asyadi wa darati anfata ya jirat alami ya uhel al-jubi wal karami ya uhel al-jubi wal karami. Kau yang ngeluk komando nih bose tau burung mandek kau bisa utang separuh loh ya kau bisa utang. Kemoga sok kaji kabeh le kaji kiai kabeh we. Amin Allahumma. Rekoso ora dadi apa le sok wayahe mulya. Santri SANTRI S sanggup A akan eneruskan T tuntunan R Rasul I Ilahi. Santri sanggup akan teruskan tuntunan Rasul Ilahi sin salikun ala taat sami'na wa atokna. Rekoso besok mulya kowe aja kesusu pengin mulya proses waktu sing bakal ngrekayasa ngembleng ira jeneng larang tinimbang jenang. Ojo kesusu golek jenang
Wong gurung khotam kok ngetek murah karuan. Ki ono lamaran jenang setugel kroyokan lek ndang-ndang. Aja edan jenang. Golek ono jeneng. Engko nek wis duwe jeneng, jenang bakal moro. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Apa alamate jeneng? Apa alamate asma? Bil jari wa tanwini wa nida wa al wa musnadin lil ismi tam khataman alfiyah iki syarate kepengin duwe jeneng santri kowe bakal besok duwe jeneng kiai syarat nomor siji bil jari kudu gelem diwaca jer diwaca khofat diwaca ngisor diwaca kasroh kowe andap asoro. Ngilmu niku hurufe telu ngain lam mim ngain yang pertama mesti diwaca kasroh mboten diwaca fathah ngal mboten enten ngul mboten enten ngaine diwaca kasroh sik coy andap asor tawanduk tak diman sami nawa atokna sendika dawuh anak tu tapi un mutimun masabak biwasmihi awasmi mabihi talak lho kok ora hafal piye mungkin khataman alfiyah kok sallallahu alaihi Muhammad. Nek ono naat mesti anut karo manut ing dalam rafa'in nasope jere. Amin Allahumma. Syukur-syukur naat iso mutimun masabak. Nek ono naat iso nyampur nakno marang manut. Nek ono santri kudu nganut karo kiai sendika dawuh kon rafa' kon nasop kon jer siap tahajudan mangkat poso nggih ro'an sendika dawuh. Allahumma. Nek kowe iki gelem nganut karo manut, nganut karo kiai, kowe engko besok bakar nyampur nakno namaning kiai wangsul sangka Sulaimaniyah, metu njaba ngibarno gendera, gawe pondok pangkate derajate mulya kaya kiai ira. Allahumma. Ning syarate ngain diwaca kasra andap asor kudu diwaca jer gelem khofdi sing nomor siji akhlak tawanduk hukum karo akhlak dhuwur akhlak wong andap asor diunggulno wong unggulno bakal diasorno mulai iki dina le akhlak nomor siji pinter nganti akhlak cacat bagus ora nganti akhlak cacat sugih ora nganti akhlak cacat ayu ora nganti akhlak cacat pangkat ora nganti akhlak cacat. Mula nomor siji bil jari senajan kowe diwaca jer ya Allah ice dadi mundhof ileh wa mayalil mundhofa ya di khalafa anhu fil i'rabi idza ma khudifa iki dina dadi mundhof ileh diwaca jer ora masalah angger kowe gelem jejer karo mundhof mundhof iso rafa iso nasab iso jer kiai kok iki taming jenengan gelem jejer karo mundhof mengko nek mundhof kebuang nek nalika mundhof kebuang mundhof ileh iso nggone panggonane mundhof ing dalem rapake nasope jere santri isih ora ngerti apa-apa hula-hulu rekoso isih kok nabu terbang salah disengeni ora apa-apa sallallahu alaihi Muhammad. Kowe gelem jejer karo kiai isih lingge kursi dikai kopi engko besok ngelong kono kowe besok yo ngene iki coy tak kandhani. Amin Allahumma. Engko nek mundhok niki wis kebuang kiai sampun lenggah kamulyan manggon kasuwargan kowe sing bakal neruske nglengi panggonane kiai mulya dadi aji. Allahumma. Nomor siji diwaca kasroh ngilmu angel nek durung tau ketemu lam diwaca sukun. Sukun ki artine mati glondong suling mangsa borong Pak Bu masrahno anak ning gone kiai kaya nggawa batang mayit mergo anak sampean jeplung-aplung ngolo-olo iki cing-cing purung ngerti apa-apa iki dianggep mayit wa dulja limayiton wa wamasin ala saro tudono minal akhya iwa huwa adimu iki ora kaya ngaji ning desa iki ngaji ning nggone pondok pesantren yo arab terus urusane alfiah terus niki mengke sallallahu alaihi Muhammad wong Jawa ning desa ora ngerti alfiah yo ngaji yo suluku-suluku batok sing keri ra katokan ngono kuwi lho. Kan ning desa iki ning ning gone pondok kuwi yo ngajine alfiyah. Allahumma sholli ala Muhammad.
kowe nek kepengin dadi mulya lami kaya dene sukun mati. Wa akhul ilmi kayun, wong duwe ilmu niku urip selawase besok. Nek wis duwe ilmu niku besok bakal urip selawase, senajan daging kulite terkalang tanah ora ana wujute, tetep harum namane kaya urip selawase, contone wali. Sunan Ngampel umpama Sunan Kalijaga nggen kula Mbah kula niki wis sedo lho kok makani wong pirang-pirang. Sing dibis nggo cateran tukang parkir tuk bayaran dol kudung kelarisan wis dawet. Ya Allah, komboran kelarisan wis mati kok makani wong pirang-pirang, mergo napa? Ilmune. Mung ora duwe ilmu dianggep mayit. Wong lewat itu ditutupi rene. Batak lewat padahal urip. Dianggep mayit mergo ora ana ilmune, dundang kumpulan yo paling yo ora ana usule. Mung menang wae paring ngentekno rokok kancane. Entek rokoke ngantuk mripate, gugah mulih bingungke berkate kancane, saking go mulih dhewe gendeng ora ana gunane. Mula nek arep mondok ngaji, wong tuwa kudu nglegono, pasrahno glondong suling, pasrah bongkokan Mbah Yai. Iki nasihat mahabbah, ngandani nyengeni anak njenengan iku mergo seneng Kyai. Ora kok nyengeni guru kanggo gula wentah anak. Engko disengeni sithik wong tuwa ora trima dilaporno Pak Polisi. Ya Allah Gusti. Iki kudune sakinah. Sakinah iki ning pondok ngaji nduk, aja mulah-mulih mung tanggane sedulure nyembleh tempe, lha kok ya balik ki lha apa to nah kasminah. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Ning pondok peraturan tidak boleh bawa HP, HP ditumpuk ning gone kantor pengurus dikunci, kejaba nek bali diwenehno. Mulih sedina rong dina jaman, telung dina seminggu kena virus kan. Mentelengi TV dolanan HP bar update status. Ku pandang wajahmu tiap waktu. Aku ndak bisa tidur sebelum memandang dapurmu yang bar ilang apalan. Apalane ilang? Nggih napa mboten? Nggih. Akhire janjian. Akhire wakidi moro. Ya Allah, ngejak boncengan malam minggunan padahal pesantren. Lho ya Allah, lho kok iso bonceng-boncengan? Ndelalah tekan dalan udan, ngaup ning gone warung kok kosong sisan. Akhirnya do cekel-cekelan tangan setrum karo setan ndret. Akhirnya kok iso terus tilik-tilikan. Kok ora padha ya dik nggonmu karo nggonku. Ki Mas. Nggonmu kok ana antenane, Mas. Astagfirullah. Lu aja nyalahke codot, nduk. Nyun sewu, Bu, ana iwak nek ora tutupan, kucing weruh kok ora mangan, pi kucinge goblok, iya apa ora, Mas? Lho, rungokno ya kucinge muni nggih. Mula anakmu ki ditutupi titikno kiai kon ngaji, selawat Nabi, kitab suci, insyaallah bocahe aman sangka codot-codot kuwi. Rungokno santri-santri, nek pacarmu mulai nyekel kempol sampluk, aja Mas, sing banter nduk. Dadi nek pacarmu nyekel kempol, aja Mas. Nek pacarmu nyekel dodok, mandek Mas. Lah anu kok yai nyekele kempol kali dodok bareng kok yai, aja mandek Mas, aja mandek Mas, aja mandek Mas. Bar wis. Astagfirullah. Kok ora entuk mandek terus piye jajal? La ilaha illallah. Sing lanang mulai nyekel rambute dilus boroken rak dikndasmu. Rayuan gombal metu. Langkah wong liya. Sing tak demeni nang dunya. Sekalian Erika, sekalian Erika di lagalia. Mainin tuh sepiar karike,
Tumse biar karike, tumse biar karike di lagalia. Iki ora iso, iki ora iso. Masyaallah. Sing wedok mulai klepek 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 klepek. La ilaha illallah. Nek sing wedok ora cah santri edan Kang, temenan. Wong saiki gatelen sisan kok. Lah wong size kuwi artine size bahasa Inggris kuwi artine ukuran. Aku bocah lemune kaya ngono kok nganggone M iki lho. Kudune ya XXXL. Nganggone M yo mlotro mlotetet. Sing lanang montore fashion jentit mburi sisan. Lah bonceng nyikep mburi ya Allah jentit sing jenenge jaket nyincing ketok SMS. Silit mletek sithik. Lah wong kiai wi perpet-perpet meneh kowe to diwaki di. Astagfirullahal. Masyaallah. Iki nek sing wedok ora kenal Quran len jawab ngene. Pipiku kieng gurika, lambiku kieng gurika, batukku kieng gurika, janggutku kieng gurika, kabeh duweku kie mung kang gurika. Jaban jero gurika, ngisor dhuwur gurika, dijamin meteng saudara-saudara. Beda nek cah santri. Santri Sulaimania codot edan mung bocah khatam alfiah apal Quran ya Allah dielekno amin Allahumma ngono aja mas sing banter dieleke jangan lakukan itu kumohon kepadamu mas aja kaya ngono. Besok wis entuk indine Pak Penghulu, aku wis katam lek golek ilmu, seutuhnya diriku hanya untuk dapurmu. Jos amin Allahumma. Pengajian kewajiban kepada semua orang, namun kini zaman edan banyak orang salah jalan. Banyak orang salah jalan. Ayo dong mangkat ngaji, banjur dilakoni. Bakal aji urip iki ora rugi. Urip iki ora rugi. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin. Mandekmu kurang meneh. Iku urung dikongkon mandek ya mandek dhewe, Kak. Memang senyum ku berikan kepada sa. Lho apal wis samini ya ya ya. Pun ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yo. Pelan-pelan. Iki gek pertama resep. Mengko nek wis duwe ngain diwaca kasra lami sukun sakinah tenang le mondok ngaji wis glondong suling mangsa borong wong ta pasrahno kiai sing santri kudu kedah sing tenang aja bola-bali mengko bakal mu diwaca ndomah. Ndomah niku artine kumpul. Besok kowe nek wis duwe ilmu bakal ngumpulno teko ngendi manca rombongan domoro iki kepengin ngrungokno apa sing mbok ngendikakno amplep kumpul moro gula teko ora ana kok kiai tuku gula adol gula percaya mboten sallallahu Muhammad mulamu niku artine rofa wong besok nek wis duwe ilmu bakal diangkat derajat dening Gusti. Amin Allahumma. Syarat satrio
syarate santri, syarate wong kepengin duwe jeneng kudu gelem duweni andap asor, akhlak, moral, tata krama. Wong ngajeni wong liya ora bakal sira asor. Boten usah adikang adiku ngadiguna. Aja do rumangsa bisa, ning bisu rumangsa. Amal kula panjenengan durung mesti ditampa, ora usah golek eleke wong liya. Awake dhewe padha bosok kakean. Dadi wong sing paling apik mungguh Gusti Allah. Sak polah sak jangkah namung golek mardhotillah. Dadi kiai krana Allah, dadi polisi TNI krana Allah, dadi petani, dadi guru, dadi apa wae pedagang krana Allah. Sing penting Allah ridho, gak usah ngurusi menungso. Iki kowe arep munggah mesti pirang-pirang fitnah, dhuwur wit-witan akeh angin sing bakal rejang. Niki kudu kaya batu karang di pinggir lautan, walaupun ombak menerjang. Sekali ngaji tetap ngaji, sekali iman tetap iman. Allahumma, Allahumma, sing mantep kula panjenengan. Saya dhuwur niki mobat mabit ujian, fitnah derajat munggah, diolok-olok, digodho karo kanca, ora usah mangkat meneh gawe apa. Niki kowe arep mulya, iki mesti ana sing arep ngalangi ira. Mula aja kepincut godho kanca supaya ora mondok meneh, monggo. Aja kesusun kerja bangunan, golek duit, golek jenang, golek bayaran. Ya mung entukmu kuwi, Kang. Kowe ra sabar sawetara. Pahit kaya empedu sabar iku, pahit kaya empedu ning buah manis lir kadya madu, kabeh ana waktu. Waktu kasih waktu kaya pedang. Barang siapa tidak bisa menggunakan pedang, suatu saat akan cilaka oleh itu pedang. Begitu juga waktu. Nih, wong bagus, wong ayu, wong sugih, wong pangkat itu dudu takeran. Inna akoromakum indallahi atqakum. Bondo niku namung titipan, pangkat niku namung sampiran, minangka teteran ujian. Saya dhuwur derajat iman, saya dhuwur derajat pangkat kamulyan, saya dhuwur nampi tes ujian. Mas niku asli nopo palsu dipun teter kelawan geni, diobong kelawan latu, sami iman kula panjenengan. Ki kelasé 22 karat apa 24 karat iki beda-beda iman kula panjenengan sama. Rasul Nabi nampa tes ujian kaya ngono. Nabi Ayub, Nabi Ibrahim nyembelih putra Nabi Ayub sak awak kulit kalo balung tok, sakane daging telas putra wayah kuwabe bondo. Ya Allah dikerekno tetep nyuwijining Gusti Mokawoso. Niku tes-tes ida ahabba qauman ibadalahum faman radhiya falahu ridho faman sakhita falahu sukhtu. Ketika Allah cinta kepada hambanya, Allah bakal nguji coba. Tak coba kowe nrimo, aku ridho. Iki kursi ora iso muter kok, Kang. Muter dhewe dadine aku. Hasil ning kono pengin weruh ora iso muter ya Kang, ge suwe-suwe muter dhewe. Ora ana kursi muter kene jebule. Sallallahu alaihi Muhammad. Iki luwak ana serandal, kurang enak diganjel bantal. Lah aku sendekan marek kowe artis mati kok piye. Kaduan iki lho sendekane. Luwak mangan serandal kurang enak diganjel bantal kursine ora ngen ngendi-ngendi yo kasmirah pikirane tekan ngendi-ngendi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bondo titipan laisa ma'aka illa amaluka. Ora nana sing bareng ngirika kejabat napa sing sampan tindak nana nalika kesempatan gesang wonten ngarep pada. Bondo donya ya Allah sing mbok tumpuk saben dina Izrail moro nggo nyogok mundur sedina gak iso langsung ninggalno rebutan warisan kroyok para putra. Nggih mboten? Nggih mboten? Bolo CS kental paling ngeterno tekan kuburan kabeh mulai sedaya. Bojo sing ditresnani sehidup semati nek ngomong janji-janji ditinggal mati golek ganti rungokno mi parmi. Lho nggih napa mboten? Wong ana sing gurung ditinggal mati digolekno ganti ngono ku ya. Ya Allah Gusti, sawah ombo ditinggal berok, omah tingkat tiga ya ora digawa, mobile songo ya ditinggal lunga, anake do nangis dadi lolo, bojo ayu-ayu rondo digenteni tangga, rungokno lek wakijo.
ora ana sing digawa, kabeh ditinggal, ora ana sing digawa, kejaba putra sing iso ndongakno, jariah sedekah amal ira, ngilmu sing manfaat berguna. Allahumma ngapunten dan pangkat namung titipan sampiran, piro suwene dadi lurah? Piro Pak Lurah suwene? Dadi lurah 7 tahun, rodok saya lanjutkan iso 14 tahun peraturan anyar. Iki iso calon ping 3 selikur tahun, paling pol selikur tahun. Akhire yo tetep pensiun, pangkat paling dhuwur almarhum. Lho njen napa mboten? Lho niki nyuwun sewu lho niki. Wong Pak Presiden yo iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, Pak Camat ora telat, Pak Tentara, dunia ini hanya sementara. Pak Polisi monggo ngaji, nyedhaki kiai. Pak Lurah aja wegah, le mung ibadah, RW rungokke, aja tukarmu dhewe. RT kok kowe salat ora nindakke, besok digecek ndase. Maksudku ora RT kene. Sorry teh, ora kowe teh. RT kono kae. Oh, kamu lanjos. Sallallahu alaihi Muhammad. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi, yang dibanggakan takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Allahumma. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata. Tetapi iman takwa paling utama. Allahumma. Cantik pun perlu, berhias perlu, untuk gairah cinta. Ya Allah, tanduk, masya Allah. Wong mondok kok mung nyelepno awak iki. Ora ngapalke mung pacak wae, Kak. Wong tuwur golek sambuak sampah nek wedakan ora karuan. Raup iki nganti nganggo sabun nganti raup ping 7 salah siji campur lebu. Ya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Tak boleh, tak boleh. Kene ketok semangat, ya. Aja do jenger. Pitik ku wingi lho, pitu jengeri mati bareng kok le. Ayo semangat le, semangat. Zaman saiki kudu sing ati-ati, bucu ing setan nggodho rino lan wengi. Akeh wong lali nuruti karepe ati, dorang elingi besok bakal mati. Omolane kita sedaya, imane kudu dijaga, kudune sing waspada, aja nganti dikadekno. Ya Tuhan, hindari godaan setan. Ya Rasulullah, Allah salamun. Jirantar alami, ya uhe lalajud, lalajudi wal, ya uhe lalajudi
Sirotal kabeh elal judi wal lal judi wal ya oh hai lal judi wal karami sallu ala sayyidina Muhammad rubi salli ali ana sing kelancor barang cah nyarutang mau kok ya iya iya ya tak tombole sing jenenge selawat ikhlas ora ikhlas dawa cendhak le maca kliru gak dosa dilakoni kowe apa wae tanpa hisap langsung entuk ganjaran iki sing jenenge ibadah tanpa hisap ya maca selawat kliru gak apa lagu apa wae kena ning delok panggonan saya ya delok-delok to ning dalan bebas nek kira-kira ning masjid ya lagune ya sing genah to le aku cari lagu entuk-entuk kira ning nggon panggonan delok-delok to le. Nek ning jero masjid ya hormati masjide. Bocah saiki iki lho, dume lagu maulud selawat entuk sembarang. Mauludan asra kale lagune kok pindang tut. Ya Nabi salam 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 on alik. Ya Rabbi asa asani wa taroji. Atwa ya ji ya ji ya ji ya ji ya ji wedian. Malah ngerep ya ora ngono to le. Ning masjid kok iso ngerep la ilaha illallah sallu ala sayyidina Muhammad bil jarri wa tanwin alamate kalimah isim isim niku artine artine asma asma niku artine jeneng dadi nek kepengin duwe jeneng nawayan wi tanwin iku kudune ditata niate mula anggar kitab tulisi selawat kitab tulisi solawat terus ditulis ingat pesan mama ingat tujuan dari rumah ini diwoso iki jadi niatmu aja ngantek ilang nggih iki wong nek kepengin mulya kudu manter niate wong tuwa ya ngono tak rewangi aku sirah nggo sikil sikil tak nggo sirah niatku sing penting anakku iso duwe ilmu gendeng aku ora apa-apa sing penting anakku mulya Allahumma niat kita ditoto ketoke ngamal dunya ning mergo niat sing sae dadi amal akhirat al kasbu nyambut gawe niki telu termasuk sabilillah wong sing golek ngilmu niki ya sabilillah sing berjuang kanggo negakno agamanipun Allah, negaranipun Allah, nego agama iku iso tegak. Wong iso nglakoni sembahyang tenang, iki nek negara aman, mulo hubul waton minal iman iku yo termasuk hukume fardu ain. Negara sing ora aman, deloken Timur Tengah, ya Allah, ora iso sing jenenge tenang salat sembahyang jamaah ning masjid, remuk masjid ambrol, Kang. Nggih napa mboten? Nggih mboten? Mula negara iki nomor siji ge iso kula jenengan nglakoni perintah Gusti, iso sembahyang tahajudan bengi nek negara niki aman. Ana wong kok ora seneng negara aman, ana wong ora seneng astagfirullahal azim.
Ati Allah, ati Rasul, ulil amri, Gusti Allah, utusanipun Allah, Rasul, Nabi, sahabat, ulama, alam, amilin, kiai, warisaning Nabi, niku pilihan Allah, loro pemerintah, niku ulil amri, yang punya pejabat, iku wajib hukumi, perduain ditutke. Nganut Allah, nganut utusanipun Allah, nganut pejabat, perduain. Ora angger ngaji dadi kiai. Nek kepengin dadi kiai ngaji, ning ora angger ngaji dadi kiai pilihan Allah. Wong sing ana wadah wahyu saka Gusti warisaning Kanjeng Nabi niki mboten sedaya. Ora angger sekolah mesti dadi lurah. Niku pilihan Allah, tangan Allah. Sing dipilih dening Allah, sing dadi tangane Allah sing wajib kula njenengan hormati tut bureni. Lan sing dadi tangane Allah hati-hati. Sing kiai tanggung jawabmu murang kula wentah para santri siswa siswi sing pejabat urusanmu mikirke rakyat masyarakat amin Allahumma genah nek wis kiai ora ngurusi pondok pesantren melu dadi calon DPR sisan terus piye pondoke terus piye negara iki niki enten bidange Pak polisi ngurusi ning ratan, polisi kok duha wis jam 8 nganti jam 11 terus saya tabrakan kabeh ratan kae. Senajan jenengan iki ora duhanan, niku jenengan nyupret ning ratan ganjarane padha kados duhanan. Amin Allahumma. Lah kiai ora duhanan ning dalan ngliwati. Ya Allah Gusti ya beda to kan. Niki wonten gampang gunane, sing paling angel iki ndokoke awak niki lho. Hati-hati, mulo niki sedoyo tergantung tenggene niat. Arep duwe jeneng kiai, duwe jeneng polisi, duwe jeneng TNI, duwe jeneng camat, duwe jeneng lurah, duwe jeneng santri. Niki masya Allah wabote jaga jeneng. Gawe jeneng isih gampang. Ngger mondok suwe supaya nganut kiai, dadi kiai ning jaga nama kiai niki lho. Kiai kok nonton dangdutan karo kenan edan kan. Nek lurah rada pantes kontrol kok ya iya pantes. Jadi kedang gendah niki. Mula niki masyaallah niat kedati toto. Ketoke ngamal donya sae niat dadi amal akhirat, ketoke ngamal akhirat mergo eleke niat bar gak ana ganjaran apa-apa, mung entuke pamer menungso akhirati kopong ora entuk bagian napa-napa, percuma dan tak berguna. Niki monggo niat kedati toto. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hati-hati ayo le santri-santri. Sampeyan alfiah kuwi durung sepiro. Mengko jek ana Jawahirul Maknun. Balaghah. Niku mengke Jawahirul Maknun sing duwe meneh kang jenenge Ukudul Juman. 1000 meneh niku Ukudul Juman. Nek Maknun paling 300 piro itu sithik niku. Tapi sing Juman kedah suwe niki. Ngajine nggih, ngaji. Ngaji kula panjenengan bakal aji. Niki niat kedah ditata, niki nyuwun sewu, niki kula ya Allah Gusti prihatin krisis kelawan santri, pondok pesantren mulai ketinggalan zaman, madrasah-madrasah murid wis padha kentekan, sekolah donya kuliah dodur-duran, ya Allah diriwangi nyogok, sing penting favorit anakku mlebu ning sekolahan, ora iman-iman madrasah bayar murah utang entuk entek muridé. Nggih napa mboten? Madrasah kelas 6 ula wis entek murid gerek cah 7. 7 pamit loro mbesan melu makane, ora mangkat gerek cah 5. Cah 5 dadepi gurune durang pamit nguyoh 3. Gerek loro tok kok kan. Gak sido diulang jagongan. Nah wis muni madrasah ilang bar Quran ora ana, kukut donya. Bocah wis ora kenal Quran. Ya Allah Gusti. Zaman akhir, zaman tuwa rubido sengkolo kakan angkoro isining buto akhir edan sing ora edan ora keduman kemaksiatan kemungkaran kejahatan perzinaan berkembang pesat terang-terangan saiki ora joko ora prawan tuwek ora ketinggalan sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek landang biat nawajuan wiridan malah asan-asan ya Allah kemulan kamulan kok kemulan durenan masya Allah Gusti sholat ala Sayyidina Muhammad. Niki monggo kula panjenengan ya Allah ditoto pelan-pelan ditoto niati
zaman kaya ngene sak bejane wong edan iki bejo wong sing eling nang pangeran golek sandang pangan kena ning golek sing halal ridone pangeran dadi daging halal saripati halal umum dadi anak yo genah kandhanane yo gampang mangan barang haram dadine daging haram getih haram saripati haram dadi anak angel tatanane rambut semiran abang kaya BMD bule mung ndase dompet ora ana isine gayane ya dirante lu sing nyolong sapa to lele kuping kaya mrotengkleng ndase karo kiai wani karo guru ora nggugu karo bapak getak-getak karo ibu do nesu karo simbah do mbantah karo pakde gumedhi karo paklik mendelik kandhani wani kon ngaji ora sudi madrasah wis do wegah kon nyambut gawe matane mlele gal dino ngenteke sego kon minggat ora mangkat dibuak mule didol ora payu tekek mesakake bucah kok koyok ngene mulo nek gawe anak kira-kira tang bismillah ki mbok diwacakno to Kang Kang ora ngger plak pluk plak pluk lho nyun sewu Bu sampean niku wong wedok-wedok ibu-ibu sampean umum tak gambare kaya dene pabrik tempat reproduksi contoh gawe botol cetakan sampean yo nek cetakane apik mesti rak botolne apik nggih mboten nggih mboten ha cetakane mloter kok lecah kene. Kok dadine genthong. Ya Allah Gusti. Kok nek gawe anak niku to Pak arep mulai nggarap PR ngono kae, maca bismillah sik ping 21. Selawat ping 41. Aku dikandani kiai ngono. Selak lemes yai bar wis ta. Monggo niki pelan-pelan ya Allah. Pun ngantuk napa dereng niki? Pun yai ndonga, sumpah aku malah seneng kok niki kok. Nyanti mawon niki lek-lek kula njenengan nembe kalih niki. Niat ingkang nomor 1. Ya Allah. Jaman saiki we jaman edan. Manung sanurut bujuking setan saben dina golek sandang pangan nganti lali nyoba pangeran jarene yen orang edan ra bakal keduman jaman saiki we jaman akhir manung sanurut nafsu napikir saben dina dunia kang dipikir akhirat na kocara kacir saking temen na anggon na mikir nganti lali dikir banda aki ora jeneng wong sugi pangkat dhuwur ora kasuwur yen ning kubur ora turu kasur sapa sing jujur besok bakale makmur kowe ra iso meneng wae lagune angel kok yai apa tuh lagu ini nonong sing nonong cucu batu sing nonong panggonane andi aku orang ngerti pengen ngerti tak kok dukun bezi sing benti nonggrak si tak boleh ke lagu ini kelasnya kowe le si ayo le semangat le semangat le salah rati pateni le ayo le lagune Kamulan se niki nyuwun lagu sing nganyar napa sing kawak sing nganyar dereng dados niku sing kawak wis amoh bagaimana kalau yang sedang-sedang saja aduh wong tua seneng atine anduwe anak pinter ngaji Quran lan tahlil
Semangat cicekel ta cicekel rodate salatu jreng-jreng kompak iki kok ya engko nek sing arep ngarep nek mburi mburi oke bro nah salatu jreng-jreng salammu jreng-jreng ah jreng-jreng cungtak-cungtak deng-deng kowe tenang lele kaji-kaji umroh kaji kabeh Allahumma engko pungkasane rodat meneh. Iki ora iso muter, muter dhewe coy. Salatuh bareng. Jidure bareng, mosok salatuh crit-crit. Gecah kok iso ora semangat gecah iki. Tak ombeni kopi kowe engko ya. Sik, tenang-tenang le. Bagi mengki tenang-tenang iki. Engko sithik edan turane mbayai, engko sithik edan kok ana urut. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah cereng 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 rodat aku nek ngene rodat nek ngene ketiplak ngono to di wakidi ya Allah Gusti iki nek ora tak adegi ora semangat kok cah iki. Niki ngatik mboten apa nggih Pak nggih? Ibu ngatik seneng, Bu. Nek mboten ngatik mboten seneng. Salatu. Lho semangat ora? Sok bojomu ayo apal Quran kabeh ya. Nek ora aku seneng arep ucap Gusti. Salatu salamu ala toha Rasulillah. Salatu salamu ala yasin habibillah cereng cereng sholat tuh semangat ora kowe mantep kok kuwi alhamdulillah aduh wong tuwa keliru mimpine alamat bakal ketemu rebutan warisan sholatu salamu ala toha tuntak teng teng sholatu salamu ala ya sahur sahur sholatu semangat tau iya engkau ya ramuni kok di sholatu salamullah ala toha rasulillah ilah cereng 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 wah sholat tuh wes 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 ya wes ya Allah Gusti bismillahirrahmanirrahim kopi kurang legi saudara-saudara kopi kok ora ana gulane wis saya wengi kok saya enak rasane tak dung tak gentuk iki kopi diombe awit kok pojok kono sithik edang aja ditinteke lek kene lek lek awit dikono sik kaji kabeh umroh kabeh kiai kabeh Allahumma urut kok kono sithik sithik ya engko aja ditinteke ayo muga-muga ya Allah sok dadi kiai kabeh lek ya semangat leh sini ayo doper bismillahirrahmanirrahim oper sih saya ojo yang ngerti yang tonton arah menurut kosa kembali ke lab bil jariwa tanwini wa nida ngosek tau nida sih
resep wong duwe jeneng, resep kowe bakal duwe jeneng mulya, kudu gelem nidak, gelem undang-undang niki ning gone sarahe karepe zikir nang pangeran. Zikrullah ilmul iman baroatun minan nifaq husnun minas syaiton khirzun minan niran. Mula zikir ning pangeran termriku iman sing sejati, iman sing asli. Innamal mu'minuna allazina amanu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sing muni Allah kaji. Ora muni lambimu ora obah kowe. Ora muni apa kok? Kancane Allah kok iso ngomong la ilaha illallah. Andeng-andeng kencer mata kowe mung menteleng kene kesel kowe ora krasa kok. Bareng baleni sing ora muni muga-muga tak dongake untune lara. Lah kiye to wong padha mentenrengi kok. Nggih, baleni. Wah, gosek to gentro tenan cakae kok. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Ora mah itu wong bar diamuk kowe kok seri. Iza dzukira ketika disebut asma Allah wajilat terginas. Allahu akbar Allahu akbar langsung tangi nguyah. Lho maksudnya bareng nguyah terus raup ngono lho. Wudu sallallahu Muhammad. Niki monggo kula njenengan. Tidak ada kidungan, tidak ada lelagonan apapun yang bisa menandingi kidungan andan panggilan pangeran. Allahu akbar Allahu akbar niki ya Allah. Gusti Allah Maha Besar, sepiro gedene Gusti Allah? Masya Allah, aja mbok pikir nyandak akalmu. Pikiran alam sing kacipto dening Gusti Allah, ayat Allah niku ana sing terucap, ana sing tercipta. Kaucap Al-Qur'an sak panunggalane, Qur'an sak tafsire, sak tetek bengi niku. Sing tercipta alam donya sak isine matahari semono gedene diuteri berapa planet, bumi niku paling cilik. Saturnus, Uranus, Mars, Jupiter ngantek tekan jeneng-jenenge bumi, planet pirang-pirang. Belum meneh yang ada bintang meteor di atas ya Allah, bintang ratusan miliatan bintang. Bintang niku satu bintang besarnya ratusan kali besarnya bumi. Lah nek kok antek cilik ya saking dhuure. Lah nek sakrawala angkasa miliatan planet bintang meteor yang ada di tata surya di angkasa miliatan planet, bumi sepiro kan? Planet merah Mars, Jupiter, bumi niku ya Allah umpama diadepi ngene iki, bumi paling sak kacang atom mil. Sukro. Kacang atom sukro ya Allah, terus Indonesia sepiro, Trenggalek, Kemulan, Sarung, ora ketok kowe Kemulan Sarung kan? Wong durenan sepiro meneh wong Kamulan meneh kowe di Pardi. Ya Allah, slentik dunya gunjing kok kan. Masya Allah, jembatan ambrol gunung jungkur. Mergo napa wonge do takabur lali syukur kewajiban diundur-undur. Nyun ngapunten. Makatul Mukarromah Madinatul Munawaroh. Tandus gersang perjalanan Mekah Madinah 6 jam kiwa tengen gunung bebatuan. Ora ana tetanduran, ora ana tetukulan. Mboten enten wit-witan, ana wit-witan Bapak Presiden Insinyur Soekarno pertama kali diluang ombo dicikone lemah monco desa negara terus dikai selang go nyirami bendina nek ora ngono ora iso tukul ten mriko wit-witan ceblok nang gagar ditongkat gak iso. Ning kenang apa sing tandus gresang ora tau ana udan banyak kepanasan ora ana wit-witan. Lah kok dicukupi dening pangeran.
kabeh uripe tenang, rezekine gampang, kabeh dadi majikan, ora duwe angsuran, dicukupi senajan ra ono wit-witan, golek napa temriko pirang-pirang buah-buahan. Orang no tanduran kok buah-buahan pirang-pirang, jeruk bunder-bunder, melon suweger-suweger, gedang dawu-dawu, ora kaya gedang kamulan kene iki puter-puter, gedang kono yo kandhani, gedang Arab Saidi. Ngasline jenenge Saidi kok. Bareng ning Arab jeneng Arab Saidi. Ya Allah, gedange dawu-dawu yo, ora kaya gedang kene puter-puter mergo napa? Ten mriko semuanya dunianya sampingan. Ketika ada panggilan andan, tutup dodolan, tinggal pekerjaan, gelar sajadah rauman yang ratan dilakoni, marani andan sholat sembahyang, mulo uripe do tenang, mergo nomor siji andan semua sampingan. Indonesia walik grimpyang, kurang opo gemari pahloh jinawi, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentong-gentong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel, sembarang sarwa tukul lombok yo. Nek lombok ijen nom ora pati pedes kan, mbok nom ora pedes kan, tapi nek mbok tuwa yo ya Allah sangare pol kok bang. Nasi ning gone sarangan tolaga ning daerah Tawang Mangu, ya Allah, wortel boncis, kol sawi, kentang tukul kabeh. Wingi ngaji mereka Jawa Timur, pojok Jawa Tengah. Ya Allah, digaweni kentang sak-sak aku yu. Alhamdulillah yai nandur kentang, saged damel tumbas kathok, mangke somong-somongso kathoke suwek, kentangi metu, kena digawe tuku. Rungokno sik. Karo delok tangan iki yai, tangan iki delok ndak? Delok tangan iki yai nandur. Ibu, delok tanganku lho. Nandur kentang. Ning kene. Nandur mriki lho. Nandur kentang gawe tuku kathok. Kathoke ning kene. Sumangsa-mangsa kathoke suwek, kentange metu. Kentang sing ning kene iki lho. Lho nandur kentang ra yo metu kentang to yo. Kentang sing ning kene. Abi kiramu kentang sing jeruk kathok kok. Raketang nyublek-nyublek napa? Tongkat ceblokno dadi wit-witan, godhonge kena dipangan parti klopo jenenge kuluban. Wedangan kopi esuk-esuk, ya Allah gethuk asale saka, ya Allah yen arep nutuk ndang ora tuwa ya wis kono le wedange jae dicedhake terus diombe biar alhamdulillah. Kula sing mimik jenengan ngelek idune dhewe-dhewe. Muga-muga padha ganjarane. Alhamdulillah. Niki monggo pelan-pelan. Ya Allah ya Rabbi, niat ditoto. Niate ditoto. Iza zikrullah. Sing gemari pakoyok ngene Indonesia. Apa sebabe kok musibah bencana? Karena menungsa penuh salah dan dosa, nikmati weneh no wongi do nompo kroso, ning lirwo lali syukur muring Gusti mokawoso, kewajiban dura nindak no alasani ono ing omah wega, nganggur mbok undur-undur, petani do lali, pedagang arang kadang, sopir kocar kacir, pegawe dosa enai uripe karpe dewi. Ya Allah, wong kamulan niki arep panen pari, ngarit rit-ritan kira-kira kurang sak pojokan. Sak pojokan sithik lah. Terus ndulur masjid ana andan. Kira-kira terus mulih marani masjid melu sembahyang marani andan apa ngentekno pojokan. Bloko suto blak kotang terus terang ngentek nopo joan. Iki sing dadi masalah kan. Salat mung sampingan wonge doedan ora urusan. Ono sing ora seneng swara andan. Ya Allah astagfirullahal. Pengajian ketok rame mludak
pengunjungi direngi muncrat idune kiyaine lebar pengajian rano buktine WC wis bablas masjid gede musolane sae sing nganten buanter suarane kiwa tengene ya ijedo bosok kupingi tong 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 jari kurang seru ana kentong malah mapan sing muni ya kowe dhewe ya Allah. Ayo ayo to tindakno perintah Gusti monggo kuwasa limang wektu lakonono aja nganti padha sembrono mumpung-mumpung isih mengo lawang tobat e para kanca yen wis tutuk susah ira ketun tobat njuk ngapura rati tampa ketun ora ana gunane nek zen ora ngowahi kelakuane ala ketun ora ana gunane maksiat terus ora ana lebare aja ngono mas aja ngono ngeli ngono besok bakal kena gatuk we koyo ra nutuk nutuk si tak golek lagu sing kelase kowe. Lagune sluku sluku bathok. Ayo vokal. Monggo Mas. Ayo. Monggo. Ayo sluku sluku bathok. Dados. Vokale. Aku tak ngombe wedang jahe. Pedesen coy. Ayo. Kono apa kene? Monggo Mas. Niki mike sing nyetel ndi wonge? Sing nyetel son di wonge bayaran iki le sewan iki le durepke ben laris lah kok malah dipateni. ayo le mbut gawe muga-muga laris sone amin Allahumma monggo sluku-sluku bathok dados. Mike ya Allah Gusti sik Mas mikmu muni ora iki sing bagian nyetel cekelan kupinge tidak jawer tangi dah pokoknya turu sing nyetel kok sluku sluku batok batok ela eno sallu ala sayyidina Muhammad Iramo menyang sono leh oleke payung monto sanu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tajanten lolo yen orem golek adoe Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Bidawani
Siromo menyang siramen awakmu kumbahan atimu ayo menyang Solo mangkat ning masjid musola solato masjid setan ora wani ndulit maca Quran ora bakal doyan mangan dikir ora bakal wani mampir oleh-oleh payung yo mung salat sembayang sing besok iso digawe oleh-oleh sowan nang pangeran dadi payung ning ora-ora masar Pak Sentit. Mak Sentit. Rungokno yo nek kono jendit kowe obah. Maksudnya nek wis Mak Sentit niku Allahu Akbar niki wis Mak Sentit. Mati sak jero ning urip senajan kowe urip ning kaya mati mergo wis takbir wis Mak Sentit ora kena polah-polah ora kena obah-obah nek wis jendit kowe kok isih polah-polah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah obah ping telu sak rukun Imam Syafi'i iki salate ora sah mul nek wis jendit ora kena polah-polah obah-obah nek polah-polah obah-obah medeni kaya sholati bocah wis kudu mantep. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yaumiddin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minarak iya karena butuh iya karena setahun lah kok ngelenggaki salam minarak nawang barang ini orang kena nek wis jendit ora kena pola-pola, ora kena obah-obah, yen obah-obah medeni bocah, dene yen urip golek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebar sampean lae mati, lebar lae sembayang, sampean wis salam wis lebar. Wa idza qudiyatish sholatu fantasiru. Nek wis lebar sembayang, ayo padha golek dhuwit, golek ridaning pangeran. Wa jangadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika umsadikun. Lho niki. Iki monggo nek wis lebar sembahyang, wis urip meneh monggo golek duit, mergo perjuangan tanpa uang tidak akan bisa. Kabeh nganggo duit, nggih mboten? Golek duit sing akeh, kerja sing dhokok, engko nikmati digawa. Lho, napa saged yai apa ana tanpa nit umroh nganggo duit, kaji nganggo duit? Bangun masjid anggon yo nganggo duit, pengajian ngene iki yo nganggo duit, goro-goro ana wayange mergo ngirit ora ana. Lho kandhane kok. Ora ana sing ora nganggo duit donya. Monggo golek duit sing akeh, kerja sing dhokoh. Mati digawa. Ora ana donya tanpa duit ora ana. Sing ora mbayar siji tok donya iku apa? Nentu. Liyane mbayar coy. Ha nguyuh saiki mundhak kok.
Nek Jawa Timur biasa, toilet 2000 lumrah. Jawa Barat coy, wingi ngaji ning Jakarta, mboten lewat pesawat, aku lewat darat. Masuk tul. Tol saking dawane kan tul. Tulun artinya kan dawu. Masuk Brebes, wah tul melayu buanter tulung kotor kelier-kelier, dadi wong enak ngelier, ngliler delala tekan tengah-tengah tol. Mundul-mundul ngempet uyuh. Menggok ning gone rest area fong bensin. Mampir ngene fong bensin, ngoleki toilet. Tangi turu krip-krip, mundul-mundul ngempet uyuh kasusu medun teko mobil, mlayu ning toilet, mlebu toilet kliru ning gone wong wedok. Ngaku aku diamuk kok. Apa ndak bisa baca? Ini kan untuk wanita. Iya, iya Bu, ya Allah. Ki bojone sapa? Sangare kaya ngene. Ya Allah. Kiai dikrawus kok. Kiai diamuk. Apa ora iso mbedakno wajah kiai iku? Aku mau ngancan ora aku koplukan wong kesusu kok. Apa ndak bisa baca? Ini kan untuk wanita. Iya, iya Bu, ini juga untuk wanita. Gue tak sujudi tak kempet pindah panggonan liyo aku. Wangi meneng ae kalah dene. Iya ya, umpama bojoku nanti ngono kuwi terus aku piye ngono menapa? Dalang ora kurang lakon diapusi wong wedok aku. Ini juga untuk wanita, tak kempet pindah ning ngene pria suwar legone. Metu teko toilet cegat tukang kotak tak kei 2000, len jawab 4000 Pak. Eh lah dalang. Mundhak toh. 4000, 2000 tak tarik masuk kantong, keluar 5000. Kembali 1000, Mas. Ndak ada kembalian, Pak. Kencing lagi matamu. Kene iki spare diamuk wong wedok kok. Genten ngamuk tukang kotak, 2000 njaluk tambah 4000, 5000 njaluk susuk 1000 gak duwe kon nguyu meneh crit bar ta, Kang. Monggo golek onek wis urip, golek dhuwit. Mula usluku. Ora usluk-usluk. Usluku kok usluk-usluk. Usluku salah kaya usluk-uslukan salik rupanya kama usluk. Usluk lantas usluk. Usluk usluka usluku. Usluku ngambano suku nuju golek ilmu. Usluku ora usluk. Usluk usluk bari. Usluku ngambano suku nuju golek ngilmu. Linggih ngetek plek ngeh korosi. Terus nangis mendek korosi. Mentelengi buka mana hati batinaka batoki batinaka batinmu. La ilaha il. Dikir pusar tarin utek parkin dengan antem nongimu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Munada. Jam rolas ngantuk nopo tereng. Niki mengke ngajine ngantos jam pinten kira-kira? Jam 3. Iki merkosa apa kowe? Niki monggo. Niki monggo kula panjenengan siron. Dikir niku ora kudu lewat lambe ngoser, ngoser. Ora kudu ngono kuwi, ana batin. Sir sing menungso ora ngerti malaikat ora iso ndeteksi panggonan susuh Allah wonten pundi? Kayu gong susuwe angin, kayu urip gong Gusti Allah sing mau agung, sing uripno kula panjenengan Gusti Allah kang mau agung, ning disusuwe angin sing mbok sendina. Iki ning dindi ana angin, supaya kencer susuwe angin, kencer golekno alat jenenge kipas angin, ning dindi ki ana Gusti Allah. Supaya kencer panggonan susuwe Allah, ana alat jenenge ngilmu toreka. Sallu ala Muhammad. Ten pundi panggonan Gusti Allah wonten kalbi? Wonten ruhi, wonten siri, wonten khofiyi, wonten akhfa, wonten nafsi, kolap delaman nganti bon-bonan saawak kabeh niki dadi susuwe Allah. Nek kula njenengan weruh awake bakal roh nang pangerane, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Deloken awakmu kowe bakal kanmu kok iso deloken to. Bagus kaya ngene, ayu kaya ngene. Tukul rambut yo ora nggon-ngonan, tukul yo ora tukul kabeh, tukule nggon-ngonan to. Umpama sawak tukul rambut kabeh kingkong kethek lho. Pikiran kan. Allah bagus mergo napa le gawe pinter Allah. Dhuwur kene tukul kene ora. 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 Gosek to. Ono sing ora tau kena udan, kena panas malah ketele ora karuan kok. Aku dhewe ya gumun kok pengen jajal. Ki rambut ning kene gawe apa?
pikir nggo nutupi utek ben ora cuan dredek kena panas sing srengenge. Akeh wong sing uteke brondol rambuté entek. I perbakin persatuan buatok kinclong profesor do mikir entek rambuté, mikir dunyane kocar kacir akhirate nak undu bilah min. Batuk rano rambuté, dhuwur mata mi parmi rungokno ni sukini Sri. Iki dhuwur mata tukul rambut jenenge nopo? Alis nggo nambahi matamu iki lho. Nek udan ben ora kelem kebanjiran, alis mbok kerok mbok ganti sepedal. Antek lincip kaya culit Madura. Bareng kena udan ngluntur persis segerandong. Irung kaya rambut nggo apa milter, ben ora gampang debu mlebu, ora gampang kena flu. Rungokno yu. Bolongan irung loro nggo nyerut ambekan apik pinak lek ndokoke bolongan kok ngisor. Jajal bolongan irung kok dhuwur. Grimis kebak irungmu. Pikir coy, pikir. Ilatmu lho dikum yah ngono yamene ora medhok. Karet kum bensin medhok. Ilatmu lho dikum iju yah ngono yamene ora medhok. Ya Allah, kuping jari kaku turun njepiping. Lek gawe Gusti Allah kok yo apik empuk bahane kupingmu. Jajal kuping ibane atos. Aturu ngantekno bantal to di. Repolah kasur suwek bantal bodol. Jujune kok yo iso mentul-mentul kuwi tutup channelan kacamata. Kupingmu nggo ngrungokno, mlebu kuping tengen tutup ana kuping. Iki wis wayahe goro. Go niku golek ana ro kuwi rasa. Ayo to padha golek rasa. Rasa salah dadi genah, rasa lali dadi iling, rasa maksiat tobat, rasa keminter dadi bener, goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem sing rawuhna tentrem, sing teko adem, Jawa Timur Tenggalek durenan kamulan tentrem adem ayem. Allahumma Allahumma niki monggo kula panjenengan dipikir lan diangen-angen. Ya Allah, ning kene ana jantung ngumpono paru-paru, ya Allah pernapasan, masya Allah ngisore ana sing dawu yu usus 12 jari, ya Allah pirang meter diubeng akhirnya jadi weteng tutupi kulit umpamurano kulite wala ngalur ngidul sing digendong nih apa telek saudara-saudara. Kowe kok kemaki ngeduk nopo isimu ki sing muga ngalur ngidul iki apa telek. Keta kita ilah ilah ilallah. Ayu bagus tak kudungan kelambinan. Ucul kudung kelambinan metunjopo. Tabo iwang kok kang. Total kucing mergaudo idian. Niki kulon jenengan. Ya Allah. Niki monggo. Ngun es merbu. Ngantik ngisor mengayu. Ya Allah. Nek wis meru awakmu. Sedoyo koyok gini sinten singgawi. Iya kanak buduwa. Iya kanas. Alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, yakin nang Allah utusanipun Allah Rasulullah aja mingaming walur kidul kenten kulon, yakin mantep madhep sedaya innasholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Niki monggo ya Allah manfasalu siron man ki menungso wa man wa mawal tusawi mandukir wa kan dadu indah to engke suwen iki nyebal nomor lanjute iki salah wis jam 12 kok bil jari wa tanwini wa nida wa al maksude al makrifat. Wong sing pengen ngerti kudu ngaji golek ilmu. Al ilmu fi sudur la fi sudur. Ilmu inna ta'alamal ilmi fardun min jami'il awqati wal halati utlubul ilma walau bainaka wa bainahu niki bahrun minanar walau kanal ilmu kingguak kana saisini wayak tipunaha wayub kunal kobar wabadain walau kasih rondas tahar. Iki netepake isime buangkan utlubul ilma walau kanal ilmu buang kana saisime netepi kobare. Dadi ayo podok golek ilmu senajan anane ilmu ana ing negara Cina, senajan anane ilmu lan panggonanmu ana segoro geni angal-angalangi iku wis nguwak kana karo isime dicara alfiah seperti itu. Dadi intine nopo
monggo ngajiyo, monggo goleo ngantek ning manca negara kena kanggo njaga negara bagian santri dadi tata negara kena. Nek ngantek santri ora gelem ning gone tata negara, orang gelem mikir negara terus dicekel karo ora santri dadi apa negara awake dhewe. Mula monggo ikut partai boleh, ikut pilkada untuk ikut gubernur kenging santri-santri di mana saja kamu boleh nggih entuk ning syarat dasari ilmu kudu dinggo ngono aweo pepadang aweo dadi nur aweo penyejuk sampeyan al ilmu kowe wis dadi makrifat isune makrifat kudu bagus atine kang aran soleh bagus atine krana mapan siringe lawane laku toreko lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaikum ya Rabbi asani wa darati anbatayati Sayyidina Muhammad direwangi nyabrang alas polo soro bongkar gunung reksa muka kabegal buto sakembaran rekmoko rekmoko longgi apa betul saya ngerti wayang muni onggi orang ngerti itu kok muni onggi bin ketok rame nek semeni ki jedori pono nyawane we tak cak omongan kok menelang baik enggih apa betul cak omongan kok melongo baik Raden Werkudara nyabrang alas Polosoro. Ya Allah, kepengin ngapalno. Ono godho, ya Allah, nglek-nglek Banaspati Dandang mangore ka sambang ka sandung. Buta Mandala. Tonto kage wisaya. Indriyaksa Sora Waroto. Pawono pono marakono samirono lan warayan ponco bayu nyijan nagolengane mo ilatala ujleng iblis laknat podo gojekan panasi goyong ini jam rolas bengak bengok lo apelau moco Quran moco solawatan kobong awaku kaya itu kok ngerti jam rolas nama medun medun bajingan bajingan bareng anci njaluk mangan ki buta wis mulai metu kan wis mulai goro-goro sani ngantuk napa dereng nih orang ngantuk ki wong kene ki mangane apa kira-kira kok kuwatir karang iki buta perang kelawan Raden Werkudara dibantu anake Antasena Antasana Antasira sana lakoni salat sunat Antaraja Antaraja Antasira raja pangarep-arep ridho Gusti Mokawoso rukuk fardhu lan sunat mung golek ridho Gatotkaca gondan kaca gondan besok jaan bakal teko lawang swarga mengo sak keluarga mlebu ana-ana amin Allahumma Waqi'ah Ar-Rahman sing dilewati pengajian maca Quran ya Allah Alfiyah nanduman khotam Quran ya Allah lampune padang-padang lampu sejuk ning kalbu mergo beber ilmu sak keluarga swarga mlebu lewat klenik babi ngepet nuyul sirik nyekutokno wa butullah wala tusyriku lah kok kowe sirik mblorong tuyul
Untuk duit pirang-pirang orang no keberkahan delalah bucu royal edian anak ikendir trek-trekan tumbuhan mlebu rumah sakit loro entek bondo sisan iki orang no keberkahan ketoke seneng-seneng duit pirang-pirang koyok-koyok padang kaya dudu padang lampu padangi omah kobong. Omah kobong niko padang tumbali warna-warna jendela ni kobong lawangi kobong sakusunane kobong sedoyo ya Allah sak omah kok kobong ku anfusakum wa ahlikum ayo jagaren awakmu anakmu bojomu sangka panas geni neraka ulang ana awakmu ulang ana bojomu ulang ana anakmu ulangi tata krama ulangi agama pondok no ngajekno akhire slamet neraka bareng ning swarga Allahumma sarane kudu iso ngalahno rekmoko rekmoko reksanan muka muka niku rai rai niku iki dijogo lambi ngomong sing angge waton ira ngembus aja angger nyosor kumpul wong adol minyak melu mambu wangi kumpul karo wong tukang uras suwisi melu mambu THI kumpul kiai maca selawat nabi kitab suci gondo wangi ketemu kanjeng nabi kumpul karo kiai mlebet swargi Allahumma kumpul wong judi kumpul karo wong narkoba ekstasi senajan kowe rame lu mung delok tok kok yai ndelalah ana grebek pak polisi katut kecrek mlebu buwi ya apa ora Kang Jupri dikandani mulo moto gawe golek dalan padang nggo maca Quran aja mung golek dalan bazi wae to Kang wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana ayo ya Allah nek wis do maca Quran diwacana Quran tambah kuat imane tambah kuat imane baca Quran baca Quran baca Quran wayah maghrib TV dipateni pengumuman saudara-saudara wayah maghrib TV Pak setuju sesuk maghrib delok TV belekan matamu Qurane diingeti lah mboten sakit maca yai ora usah mbok waca sing penting diingeti cekel Qurane dibuka kersane Quran kenal jenengan besok ning kuburan iso golek kenal akhire aweh pitulungan amin Allahumma kula piweling zaman biyen aku diwekas dilekno karo panitia ana caraka data sawala ijeh kurang rong padha padha jayanya moga bathonga po pinuju susah ilinga bungah pinuju bungah ilinga susah nek kon bali pertama wis tak terangke separo biyen kok sok ngundang meneh wagine bakul rambak dene kurang marem sok ngundang ki mbak ngantuk napa dereng pinuju susah ilinga bungah pinuju bungah ilinga susah nek susah aja nemen-nemen nek bungah aja banget-banget sedaya menika uji coba sugih coba kere coba pangkat coba rakyat coba duwe bojo coba randi bojo coba duwe anak coba anak pinter coba anak gendeng coba niki ujian wis ora usum anak diajar cukup wacana Fatihah ben salat sebut asma kirim Fatihah insyaallah nursir Fatihah nembus mana dadi malik soleh solehah amin Allahumma padha rungokke duwe sejo becik ora enggal kok leksanani padha karo deder wiji larane ngati sejamu apik pengin duwe anak pinter ngaji aja dindindi aja dijarke ora mangkat santai ndelok TV mbok tokake ayo iki padha karo deder wiji lara ati suwe-suwe nek tak kandhani mula kudu sing tegas kudu sing cekel ketok anakku jek pondok eman-eman mesake auncalno para kene pondok kiai ora mungkin ora ngurmati anak sampean. Amin Allahumma. Niki monggo. Dak niki duwe sejo becik ora enggal kok leksanani padha karo deder wiji lara ning ati padha jo. Jeneng tresno kudu wani nglabi lara sengsara. Tresno anakmu mulya, lulus dadi sarjana, wisuda apal alfiah khatamno ning kudu wani nglabi lara sengsara, sirang sikil sikil sirah kerja angkasana kirimana ben ora balik ya aja ngantek telat le mung ngirimi. Ya aja nyalake anak bali, awake ora ngirimi kok di padha jaya yen wis janji kudu mbok leksanani janjimu apa
kowe dikei nikmat rupane amanat wujude ngopo kowe mawon kudu dileksanani disumpah lawan kitab suci dijanji kudu mbok leksanani yen wis janji kudu kok leksanani padha jayanya nyampurnakno urip kelawan sucine ati sing penting ati bagus tanpa remuk akhlak dadi apa mulo sing penting akhlak niki nyampurnakno ati kelawan sucine ati tak cepetno gandeng ki wis nyedak setengah siji moga bathonga momor momot momong mesti mikulai wong kangelan mesti untuk bayaran ka nandur besok bakal ngunduh iki ojo mbok itung itung-itungane besok iki nyambut gawe nandur sik kerja sik urusan bayaran itung-itungan sok besok ojo mbok itung saiki aku saking ibadahku aku ben wis ning gone Mekah ping bolak-balik kaji wong sarakat padha karo 100.000 rakaat aku salat ning kono ping akeh tanggu kanjane sing akeh engko ning omah rasa salat la ilaha illallah kaji kok terus tekan kene ora sembahyang kuwi jenenge hajingan tak kandhani mboten kenging niku moga go gemi kuwi becik ning gemine wong secing cetil buakil kuwi sing ora apik setitine kuwi apik ning setitine wong buakil niku lho wong ki mbok aja bakil-bakil omah tulisi tidak menerima sumbangan bentuk apapun kere saudara-saudara ganti bersedekahlah maka kamu akan kaya resep moga bo becik nacato cacatmu dhewe ora usah golek cacate wong liya anakmu sing kudu mbok jaga ora usah ngujah anake wong liya moga boto totok totok lawan kowe nek kepengin diwengani kowe nek pengin diajeni ngajenono pengin dimulyakke mulyakno aja kepengin mulya seneng ngelek-ngelek wong liya moga bathonga ngunggulno diri bakal diasorno wong andap asor ngunggul derajat ira iki wis cukup utangku jaman semono wa musnadin lil ismi tam yizun kasol bali alfiyah meneh wa musnadin sarate kowe iki duwe jeneng asma alamate kudu musnad gelem semende gelem jejer karo wong sing duwe jeneng musnadin lil ismi musnad karo isim iso alamate isim ya kuwi mau gelem sendekan karo isim pengen duwe jeneng apik kudune jejeri jeneng sing apik apa meneh ismu dzat gelem cedhak marang asmanipun Allah asmanipun dzat asmanipun warisane Allah Kanjeng Rasul Kanjeng Muhammad para nabi para kiai angger musnadin lil ismi tamyizun kuwi nek nyedhak karo wong sing di asma apik mengko bakal tamyiz pinter cerdas iso bedakno ndi sing apik ndi sing ala nek wis ngerti apik apa ala hasolat tamyizun hasol bakal kowe hasil hasil donyamu mulya besok akhiratmu hasil mengolawang suwarga ndendong wong tuwa amin Allahumma yen wis seda orang gawa bandan dunya tinggal longa yen ning kubur orang duwe bala tanpa kasur tanpa kelasa ditutupi anjang-anjang disiram di sawer kembang nangis sambat kaya wong nembang wedi siksa ulah klabang salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ulang kelambangan sakluku-kuku cicawe sake sing orang guku dikandani malah ngajak apa tuh becu bakal dipalu palu lah palune malaikat kanggo godok sing maksiat wong sing tobat maca selawat entuk syafaat Nabi Muhammad sallallahu salamullah ala ta'ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah
salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sampun jam 12 punjul seprapat, muga-muga sing ikhlas awake sehat, asam urat minggat, darah tinggi mari, seneng ngaji maca selawat Nabi, amin Allahumma. Saking kawula ingkang doa simbah yai, Mbah Yai Nur Khatib ingkang badhe paring berkah, muga-muga kita sedaya kaparingan barokah. Ngaten nggih. Mangkaten yai. Jenengan ingkang kembali yai mriki mawon. Saking kawula muga-muga enten barokah. Gojek salah mugi-mugi Gusti Allah ngapura nyuwun pangapunten ingkang sakathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng Rama Yai kula aturi donga mriki mawon. Mriki mawon yai. Mboten Mbah Yai mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wau menggah inti mong idzatul hasanah saha doa dumateng panjenenganipun kawula aturaken sih agunging panuwun. Saking kawula minangkani pranata adicara awal ngantos akhir ingkang mesti kathah klintak-klintunipun kathah kurang sopan santunipun kawula mboten sanes saking kawula nyuwun sih agunging pangapunten. Kawula akhiri idinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. مولاي صلي وسلم دائما بيك خاي ريح خاي.